Halo sobat tani Bojonegoro. Penanaman pisang iki wis berbuah iki lho. Iya. Sing ning dhuwur ki lewat. Ambon Warangan super. Kaya ngene iki lho bolo. Wohe dawane 1 meter 20 cm. Satu meter 20 cm. Neng wohe sing 1 meter panjangnya. Wis berbuah ki. Tanduran sasi papat wis berbuah. Bulane kutho tahun depan. Ini kan galah sing caku yo kono. Sing full kono kae. Nek kae serono yo sak kena dihitung tak dae. Lha. Enggak kena dihitung. Iya. Jejer ki yo. Buah kabeh jan biji. Iya. Tolong anu yo. Iya iya. Mangan. Saka kono ketok lewar. Ya, sing medun ngono kae buah tok ae kae malang. Kita jadi. Ya, beres Mas, disemprot. Mas Mam nyicik lemu kabeh. Ya perlu jadi disemprot. Ini disemprot jadi. Ya tapi yo iki le. Jadi isi urip kabeh wi. Sine, ya yo mbah. Tamate anu. Waduh, Saya nyebut kurang teges. kurang rapet. Ya maksudnya mati tapi urip meneh. Tapi cik kayak ijo iki.